Sing luwih wigati Karang Kadempel niku kelangan Semar. Semar bapak kula niku lunga tanpa ninggal layang napa tanpa pamit kali anak-anak. Kawula ditinggal. Nah, saniki kula tak wangsul. Kula tak bali ora masalah. Ning kula tak takon karo sampeyan, Semar teng pundi? Nek dewa ora nuduhke teng pundi dununge Semar, ah dene sampeyan dadi tekak plotroke katoke. Hei. Sembrono ora karo dewa kok sapenake dhewe. Ya men ora digetak ngono ndak? Kalah getakan sik aku. Kudu tak getak sik. Bapak teng pundi? Lah nek kita takon Semar menyang endi kuwi ulun ora ngerti. Nah, gunane apa dadi dewa? Kenapa ndak akon aku bali bareng? Ora ana gunane wis sampean dadi dewa, ngakon Bagong bali saka wana Bombong Wirayang. Nek sampean tak takoni Semar nang endi, kok sampean ora ngerti? Lah ulun ki ora ngerti tenan. Ha gunane apa dadi dewa? Wah, waduh, modar iki. Lah nek kita ora gelem bali, ulun ning ngeruda paripeksa. Weh, kena pasal kowe. Loh. Pemerkosaan itu dilarang oleh negara. Ngeruda paripeksa kuwi padha karo pemerkosaan. Bagong rasa tok perkosa. Aku pasrah. Lah. Bodho wae ora kok malah aku pasrah ora. Ngono. Ngeruda paripeksa karo Bagong nuwun sewu. Rawe rantas malang tak putung. Mangane Bagong kelangan bapak. Bagong ora iso sida mbangun desa nata negara. Gunane apa kula urip teng alam padang? Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra tambra kanggeng aito dencengan nganti ndadekke jugar nggonku nglakoni tapa brata iki gareng karo Mas Petruk tak goleki mubeng minger ele persasa tepung gelang kekalangan aku goleki karo kowe tinemune ketemu neng papan kene kok mapan neng tengahing alas monggo iki rak ning lengkahing Gunung Mahameru iki alas Bombong Wirayang alas sing gawat kliwat wingit kepati satu mara satu mati jalma mara keplayu kowe lunga saka Karang Kedempel ninggal karo tanggung jawab wigatine apa kok kowe mapan ning tengah ngalas kene kakangmu aku karo kakangmu Petruk nyusul karo kowe sing wigati mung kepengin ngerti apa sebabe kok kowe mapan ning tengah ngalas Gong wis sawetara wetu bapak kuwi lunga monggo Bapak Semar ninggal Karang Kadempel ora dingerteni menyang endi lenggahe bapak. Saiki bapak kuwi isih urip apa wis ora ana, kuwi anak-anak ora ngerti. Kowe aja gawe butek kahanan sing bening lho. Kok malah kowe ninggal Karang Kadempel ki niatmu piye? Sejatine apa kok mapan ana ing tengahing alas? Terus kowe nang kene kok nyebar kembang-kembang pirang-pirang nang ngarepmu dupa menyang ratus kumendeng, kowe iki nglakoni tapa? Pancen niatku aku prihatin kok, Tru. Tapa brata? Kok nggawa radio?
Kok kowe ngerti? Lah iki mau lagu dayohe teko iki mau. Topo ki ora entuk nggawa apa-apa. Terus saiki aku tak takon. Wong wedok burimu kae sapa? Topo kok nggawa wong wedok? Arep tuk nggawa apa? Kae abdiku sing gawene leladi nyawiske uba rampe garu rasa mala. Dupa menyan ratu sing tak kongkon. Ora jajane iki ndi niat apa kok lunga saka Karangkadempel? Niatmu piye? Monggo Karangkadempel iki lagi peteng kok malah kowe lunga saka Karangkadempel iki sirmu piye? Monggo bapak ya lunga. Wis kowe omong karo kakangmu Gareng karo aku. Nek niat kowe arep gawe saya peteng kanan Karangkadempel, kowe kandha wae. Nek kowe duwe gegayuhan liyane mergo kowe lunga saka Karangkadempel kowe omongo. Aku karo Gareng kuwi kakangmu mesti bakal bantu karo kowe. Kowe nang kene ngopo lan karepmu piye aku tak takon karo kowe. Tru. Aku pancen lunga saka Karangkadempel aku kisruh gagas bapak. Bapak lunga kok malah kowe ora ning omah kira-kira ya kleru to. Mergo aku wis bunek tenan gagas Semar. Wis ana 3 sasi iki Semar lunga saka Karangkadempel. Mongko kawula Karangkadempel bareng koncatan Semar ngibarate kaya dene sapu ingkang ilang suwe pating slebar ora karo-karuan. Ora ana panutane, ora ana sing dienggo cekelan. Ha ta? Heeh. Terus aku mumet sirahku aku sisan lunga saka kene. Terus nek kowe wis lunga ngene iki apa rampung perkarane? Aku nyuwun marang ngersane Gusti, aku nyuwun marang ngersane sing gawe urip nglakoni tapa iki selama saksuwene. Bapak ki lunga saka Karangkadempel, aku ki pengen nyuli karo bapak. Nyuli karo bapak, pengen tetep Karangkadempel ki dadi papan sing ayem, tentrem, rukun, ora ana apa-apa, manunggal tetunggalan. Heeh. Mula aku njaluk kekuwataning dewa supaya aku iso mbangun desa Karangkadempel lan munggahe nata negara ing Amarta. Sik. Tanggep kowe iki nuwun sewu. Gegayamu iki keduren kok. Gegayamu iki keduren wong ing atase sak kowe kok arep nata Karangkadempel luwih nata negara Ngamarta. Hare apa tok lakoni tapa brata, kekuwatanmu iki ra padha karo Bapak Semar. Kose aja ngono. Sing ngerti sisteme pembangunane Bapak Semar ki mung aku. Aku ki mbiyen nyateti bapakne mbangun Karangkadempel. Mula sing wajib neruske ki ya aku. Kaya kowe iki pancen wonge pancen ya pinter-pinter ning nuwun sewu, SDM-mu rendah. SDM ya apa? SDM ki susu telur madu. Ngawur. SDM ki sumber daya manusia. Ha, kuwi. Ning aku ora ngerti carane. Lah terus aku nglakoni topo. Gegayamu kedurem. Gantungkan cita-citamu setinggi langit. Jika kamu jatuh akan jatuh ke dalam bintang-bintang. Sapa kuwi sing ngendika? Ora ngerti kowe SDM-mu rendah. Iya ya. Mula wong ki aja sok ngembe karo wong. Giri lusi jalma tan kena kinira. Cacing kae kala mangsane iso tekan pucuk gunung. Apa meneh Bagong ki diwenehi pikiran. Mula aku duwe gegayuhan. Terus gegayuhanmu? Ya kowe mau bangun Karangkadempel. Nek upama ora kelakon, sing ngomong ora kelakon sapa? Wong ki nek ndek gegayuhan ki aja mung ditekake ana ing karep tok. Ning tekakno ing tekad, mergo tekad ki poke ing karep. Wong ki nek ngopo-ngopo nek wis gelem nekat, kuwi apa-apa kadang kala sok kelakon. Mula aja gagas karo awakmu kuwi, kowe ki mung batur, kowe ki mung gedibal, aku ki mung kere, aku ki mung abdi. Ning kala mangsa abdi kaya awake dhewe ki ya iso mbangun desa nata negara. Ngono ya, Gong. Nek ora saka arus bawah, piye carane supaya pembangunan kuwi supaya apik nek ora kowe karo aku ki niat bangun desa terus. Andra ingkang puspitorum mengkere-kere dadak suluk. Yes, Ben. Asilring samirana mre. Paham ora? Paham. Mula tare wangene iki niatku apik, Tru. Heeh. Sekar kadung ngas gandanya
maweh raras renaning driya nek dipikir-pikir pancen niatmu ki apik, Gong. Ning nuwun sewu, iki Karang Kadempel ki ana masalah. Masalahe bapak lunga saka Karang Kadempel. Mongko ora ana baban sing ngondo ingkang sumirinde, banon sing tinumpuk, ora ana kawula Karang Kadempel sing dipamiti karo bapak. Heeh. Lah kok kowe malah lunga. Kowe rak saya padha karo kowe ngringkihke karo kahanan Karang Kadempel to. Aku ora wis ngomong to, Reng. Lungaku ki ora nuruti karo pribadiku dhewe ya ora. Aku ki ora seneng-seneng. Aku ki ora ropian-ropian. Ning aku ki niat mrehataken kahanan Karang Kadempel. Terus sirmu piye? Sing tok gayuh apa? Pokoke aku arep nyuwun idi palilahe para Jawata, nggonku bakal mbangun desa nata negara. Oh, ngono. Heeh. Lah mbok munggah ana ing Kayangan. Nek ngerti dalane wingi-wingi aku munggah. Nang aku ki ora ngerti dalane ki liwat endi. Jare kudu menek Ondorante. Heeh, nek munggah Kayangan ki munggah Ondorante mengko tekan Repat Kepanasan. Terus nang kono ana gepura gedhe ditunggu karo Cingkara Bala-Balapata. Lah ning kono kuwi kowe diteter entuk sowan ngersaning Sang Hyang Giripati apa ora? Nek ora entuk reget awakmu, ora suci, kowe disingkirke karo Cingkara Bala-Balapata. Ning nek resik lahir batinmu kowe iso sowan ngersaning Sang Manikmaya ya diwaning para dewa. Nah kuwi sing sulit. Mula aku kangelan nek kudu menek Ondorante. Heeh. Nang Repat Kepanasan terus ketemu karo Cingciripit Cingkara Bala-Balapata. Cingkara Bala-Balapata kuwi nek aku ora resik, ora suci diuncalake tiba meneh ning jagat. Ha iya. Bola-bali ngono kuwi ora kesuwen. Mulane aku pancen arep gawe geger Kayangan Suralaya. Seranane aku nglakoni tapa? Wah. Ngono ya. Jarene wong tuwa supaya kahanan Kayangan geger iki kudu nyate iwak gagak. Terus sing geger udu Kayangan ngendi? Demit-demit. Bubar ora karo-karuan, Tru. Wong kowe iki ora ngerti carane tapa, ndadak nglakoni tapa. Ngene wae Le. Nek mitrutaku saiki mulih. Ya tak derekke mulih. Terus ayo nata bareng-bareng desa, nata negara bareng karo aku, bareng karo Petro. Nek kowe mulih mengko terus digoleki di dom nyambut gawene. Aku karo Petruk nunggu Karang Kadempel, kowe goleki bapak utawa semalike kowe nunggu Karang Kadempel, aku karo Petruk goleki bapak. Lah arep goleki kowe nang ndi, Reng? Semar kaya apa gedene semono kan nek muni minggat lunga karo wong tuwa kok. Nek muni lunga le ndelik primpene ra jamak-jamak. Angel Semar kaya golek-golekane. Ngono ya. Ambelus kok bapak baline piye? Ngene wae, bapak bali ya syukur ora warisane didum wong telu. Kok iso ngono lho pikiranmu? Lho, kudu ngono, Tru. Wong ki alure nang ndi? Parane nang ndi? Semar ki wis tuwa. Heeh. Monggo lunga ora omong-omong. Ya nek ora ana apa-apa, nek keson Jambaya ning dalan. Lho, nek ana apa-apa ning dalan, Semar cilik roro gedhe tekaning pati. Nek nganti ora tinggal wasiat apa-apa, kowe karo aku padha gelut rebutan warisan. Mula sing adil wae, aku gelem mulih ning ya ngono kuwi, Gah. Kowe jenengane ngame-ame patine wong tuwa. Ngono kuwi dosa, kok. Ora apik, tapapamu ora ketrima. Nek ora gelem ya wis, kowe mulya kono, ora usah melu-melu karo aku. Lah terus kowe iki arep ngopo? Wis ta. Engko ora tekan esuk. Tekan esuk piye tegese? Iki aku ya rung dong arep teruse kepiye iki ya ora ngerti. Ha sebabe, wah jan ini do njaluk lakon do awur-awuran iki. Do awur-awuran tenan ya. Heeh, aku marahi terus pun pening kepalaku, santai wae. Sing baku, pokoke kowe karo aku rasa wedi. Nek kowe arep niat nggawa aku bali, aku ora merem mulih. Nek kowe tetep melu nang kene, ayo bebarengan nyuwun marang panguwasaning dewa. Dewa ben menehi
kanugrahan tumrap awake dhewe iso nata negara, nata desa Karang Kadempel. Engko nek dewa nilsu, Aku sing tandingi. Gong, ora clemomongan. Dewa ki ngerti lho. Kowe batin wae dewa ki ngerti. Nek nganti kemecap, nek nganti tekan kene tenan, nek nganti ana apa-apa, terus dewa nesu tenan karo kowe piye? Wis ta, aku topo ngene iki wis tak ikhlaske patiku. Dadi aku mati wis ora wedi. Nek dewa tekan kene aku nyuwun pangestu bangun desa nata negara, ora dikeparengake, ora nyawang wis sapa? Aku sing tanggung jawab. Piye, Reng? Hasmi manut, mulai apa neng kene? Nek mulai mesake Bagong, nek neng kene awak dhewe kesempyoke ngaradan wong Bagong iki wis nekat ngono kuwi. Wis, Bagong iki nek muni ndek karep wis ora bakal nyawang sapa wae. Waton karepe iki bener, mesti sapa-sapa diwaneni terus. Lah iya. Aku ya kuwatir. Nek neng apa-apa piye, Gong? Ngene wae kowe rasa do melu-melu to? Kowe iki tengok nang mburiku kene, engko nek nang dewa tekan kene, aku sing tanggung jawab. Kowe rasa jumangkake suku, ngremrembyahake asta. Cukup aku dhewe sing temandang karya. Mati urip tak sandangi. Ngene iki nggonku arep mbelani kawula sak Karang Kadempel supaya urip becik, rukun, ayem lan aku iso mbangun desa nata negara rek. Ayo. Ayo gak disuluki. Oh ya. Sikra-sikra yen pramana kanca sikra rakinawang sesangka Nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrempak ing wadya Kurca kurore kagiri-giri Ro nanggono magawe gelar Dereng ngantos paripurna sami Mbawacana kasaru nalika semanten ndara dasih parantamaning penggalih iki Lurah Bagong ngraosi para Jawata ingkang honyang Madyapada nggih utusan Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah Dewa ing sithik pangudal-udal Sang Hyang Pikula Narada miwah Sang Hyang Pukulun Bathara Indra tumiyup saking dirgantara merpekung yaning Sang Hyang Para kawan Totrap silanira yen ngandika magawe branta Iki kok malah salah alamat. Salah alamat piye? Sirku sing tak kon rawuh ki dewa kok iki malah tuyul. Tuyul dongkul mlocot kuwi dong ora Gong. Hah? Kuwi Sang Hyang Pikulun Bathara Antarada. Wah, dewa lho. Dewa lungguh ngisor. Wah, dewa ya ana sing elek. Ana. Pak mau dewa iki bagus kabeh apa piye? Dibageke. Apa sing dadi penjangkamu wis kelakon kok. Dewa iki rasah kowe nglakoni tapa dirasani nek niatmu apik dewane mesti rawuh. Jenenge sapa? Pukulun Kaneka Putra. Sing gampang wae. Narada. Narada? Pukulun nganggo pukulun. Pukulun sarawuh paduka pukulun wonten ing wana. Bombong wilayah mriki Pukulun Bathara Antarada kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjung Pukulun. Kencang warudu dayang lak wong. Oh malah ngendang, Tru. Ora. Sebutane ngono kuwi. Lah jan musuh Bagong iki nek ora tatak atine mesti rontok mau. Pak Pong iki sebutane dewa, sebutane Pukulun Bathara Antarada. Wah, aku ngerti tak tundang ngene. Iya, Bagong. Slamet tekaku ning Sambikala. Kita ngaturke bekti ulun tapa pangestu ulun tampan ana. Kula pun ulun iki apa, Tru? Ulun ki wah iki angel rek iki nek ndeleng iki ngunek SDM rendah ning dhek sing SDM rendah dhewe.
Ulun ki aku. Wo, kowe ulun, ha Petro? Lho, aku ya ulun. Wo, kowe rombongan ulun. Berarti kowe karo iki padha sak geng. Ora. Ulun ki aku, kowe ki kita. Oh, kita ya ora akeh. Ora, Ming siji to? ming siji. Nggih nggih, Bu Kulon. Kula tampi akarya bombong raos sing manah ulun. Andadosaken suka marwata suta raos sing manah ulun. Dipun sekecaken lenggah kita. Gusik. Sing nganggo basa kita karo ulun ki mung jeneng ulun. Lah nggih, kula nggih ngertos. Iya ning kita ora usah nganggo. Wis ditukokke kok ora dienggo. Aja ngono, Bagong, aja gawe bingung ulun ya, Bagong. Ya wis ngono kuwi wae ya. Ah, lak ngono malah jelas. Bu kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya nala gareng ulun tampa. Bu kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya, Petruk ulun tampa mesti ulun tampanono ya, Petruk. Kula pun dinggo jimat paripin gayana ning kasantosan. Wonten menapa kita rawuh wonten ing ngarsa ulun, Bu Kulun? Biyen ben mengke wae ngono. Aku cah cerdas e. Ah iya. Bener ta? Bener wis. Bu Kulun ngaturi prasaja kalian panjenengan ulun. Indra piye iki? Iya lali Bathara Indra. Bagong piye? Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Bathara Indra. Iya, ulun tampa. Pangestu ulun tampanana. Oh nggih. Wah mesake sampean sakniki dhewe we. Lho, dhewe piye? Saplose dono kali kasino mati niku. Indra pun mboten main film. Sabar lho, Ndra, sabar. Bagong iki pancen bocahe kaya ngene iki. Nek ora tatak tanggo-tanggon atimu, mungsuh Bagong iki ketekuk-tekuk kowe engko. Iya, Bagong aku ijen. Oh nggih. Damel grup melih. Ora. Wis ora, Bagong. Wah nggih sampun. Kita atur bekti ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula pundi enggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Wonten wigatos menapa pukulan Bathara Antarada panjenengan kita pukulan rawuh wonten ing wana merpeki anggen kula nglakoni tapa brata semedi maladining. Ha iki ngene, Bagong. Nggih pripun? Prapta ulun kuwi ora saka pikajengan utawa saka karsa ulun pribadi kuwi ora. Nanging ulun kuwi diutus dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah supaya merpeki lawan jeneng kita. Sinten niku Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah? Bathara Guru. Hah? Bathara Guru. Jare guru kok Giri Pratingkah? Jenenge akeh, blok goblok. Jenenge pirang-pirang Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah, ya Sang Catur Boja, ya Manik Maya, ya Jati Murti, ya Purwakanda lan sak piturute kuwi jenenge akeh. Sapa kuwi? Bathara Guru kuwi. Berarti nek ditulis nang ngarep omah dawa banget ya, Tru. Ora usah ditulis. Kae lho ono tulisan lurah titik-titik ngono kae nek Bathara Guru kan dawa banget. Wis to, ge dibageke tak keplak mutar. Kuwi iki dewa tok sepelekke. Dewa cilike. Ming semono ya. Wah, aja sembrono. Dadi Prapta ulun iki diutus Sang Hyang Bathara Guru. Oh, berarti sampean asisten guru. Ya wis sakarep kita nggih kita omong. Ngene ya, Bagong. Pripun? Ulun jarwani ya. Saploe kita nglakoni tapa ana ing telenging wana iki, ngerti ya? Yen to kakayangan kuwi ora tentrem. Lho. Sebabe Kaperbawan kelawan jeneng kita nggone nglakoni tapa brata ing telenging wana warsa. Wekasan kayangan dadake gara-gara. Gara-gara itu manduk ning kayangan wekasan dadake para dewa, para dewi padha nulungsang kuyang gudel bingung. Laku jantrane merga ora kuat nampa hawa panas ingkang timbul saka nggon kita laku tapa brata. Mula tumuli Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah utusan karo panjenengan ulun tedhak ana ing Madyapada merpeki kelawan jeneng kita Kulup Bagong. Ing atase jejering kita ki mung Panakawan, ming batur, ming kawula cilik nanging bareng Sekung Subrata nglakoni tapa brata. Wah, dalah kok gedhe dayane. wah nggih. Nggih pukulun. Lajeng keparengipun pukulun Bathara Guru utusan kalih pukulun Bathara Antarada rawuh wonten ing wana keparengipun Bathara Guru kados pundi? Iki ngene, kita didhawuhi supaya leren nggone tapa. Aja nglakoni tapa ana ing lengkeng gunung Mahameru iki lan ana ing tengahing wana Bombong Wirayang. Dawing Hyang Pilun Bathara Guru, kita kinen bali marang Karang Kadempel. Kita kinen bali marang Karang Kadempel. Kula, Ya, saniki dina iki uga kita kudu bali nang Karang Kadempel.
Merga nganti kita terusake nggon kita tapa, wah kayangan ki morak-marik merga saka daya kita nggon kita tapa. Kula ya gumun lho, ngatasi kula niki men kawula nglakoni tapa brata, mongko lek kula tapa ya ora pati serius. Kula niku tapa ya sok mangan kacang, ya sok mangan kuacing, nek kira-kira ngelih ya golek bedolan tela. Lah kok iso dadi geger kayangan niku nek mboten kebangetan dewane ra mboten mungkin to. Lho kok kebangetan dewane piye? Lah nggih no, ming sak kula tapa kok kayangan dadi geger. Lah kita ki jane tapa ki sedya kita apa to? Apa gunane dewa kok ora ngerti ati-atine menungsa? Gong. Sabar kowe iki ngapa to? Menengo. Iki nek cah cilik ngene ora getak-getak. Tuman wae yaene kok kelitian. Sesuk sekolah kok laene malah dadi wayang barang. Wah, jan aku ki nek ora jembar atine wis tuwe kawake bocah iki. Rabekno. Lho. Malah kon rabekke ora. Ha, kita ketapa ki janjane sedya kita apa ulun tak takon. Lah kula niku dewa mboten ngertos. Ulun ngerti, ning ulun kepengin nyuwun prisa lan jeneng kita. Yen ulun ngerti kok ulun batangake dhewe iki tegese ulun kok ngasake marang diri ulun pribadi. Oh, ngoten. Jelase ngoten. Oke, ora masalah. Kula niku tapa? Niku nggadahi gegayuhan kepengin bangun desa nata negara. Paham? Ya. Sak banjure, mpun ming niku. Ora, kita aja nyingetake. Kita aja ndelikke. Kita duwe gegayuhan liyane. Sing luwih wigati Karang Kadempel niku kelangan Semar. Semar bapak kula. Niku lunga tanpa ninggal layang napa tanpa pamit kali anak-anak. Kawula ditinggal. Nah, saniki kula tak wangsul. Kula tak bali ora masalah. Ning kula tak takon karo sampeyan, Semar teng pundi? Nek dewa ora nuduhke teng pundi dununge Semar, ala dene sampeyan dadi tak plotroke kathoke. Hei. Sembrana ora karo dewa kok sapenake dhewe. Ya men ora digetak ngono ndak. Kalah getakan sik aku. Kudu tak getak sik. Bapak teng pundi? Lah nek kita takon Semar menyang endi kuwi ulun ora ngerti. Nah, gunane apa dadi dewa? Kenapa ndak aku bali bareng? Ora ana gunane wis sampean dadi dewa, ngakon Bagong Bali saka wana bombong wilayah. Nek sampean tak takoni Semar ning endi, kok sampean ora ngerti. Lah ulun ki ora ngerti tenan. Gunane apa dadi dewa? Wah, waduh, modar iki. Indra piye? Indra aja ditakoni lagar syuting, ya Indra. Enten Bagong ki nek karo wong sapa rumangsaku ki Bagong karo sapa ora kuwalat lho. Bagonge waton ledan ngono kuwi dadi apa-apa ki tawar. Apa kok mung dewa daratane tak uyuhe ora apa-apa kok. Mung dewa. Santen aku. Pon mang takon. Kok mang takon, mang wangsuli. Bapak nanti. Wah, terundul tenan iki. Lah iki ana dewa kok kerepotan. Ora repot ning takon sak nyatane. Nek sampean iso ngandhake Bapak, Bagong, Bapak nang kene. Sampean mang terus nyerlok kula. Lho. Dewa kok serlok. Modern kok dewa ora ndek nggo ngapa? Iya. Kula paranane Bapak ulus Bapak ayo kondur. Ayo nata desa mbangun negara. Karo aku Pak ning aja lunga, Bapak kagol perkara apa? Mengko Bapak gelem kondur kula ya tak bali. Nek kula bali Bapak ora ana ning teng atine sedih. Ngopo, Gong? Mangan kewan e. Ora apa-apa dilek wae. Ora apa-apa dilek. Antet jan ki. Lho, aku bareng kok dinesoni ora. Ngoten, kula tak wangsul, tak bareng karo Bapak. Nek dewa ora nduduhke Bapak, mbok sampean ngruduk wana bombong wilayah. Sak dewane kon teko kabeh nang kene. Bagong ora bakal mingset sejangkah. Lho, nek ngono tegese kowe wani karo dewa. Lho, wis bengok-bengokke mau kok dikira ora wani iki piye iki? Iki genah wis wani kaya ngene iki. Wah. Wong cocok ditandang omah wae. Papapong ngono wae. Papu bong. Awakku gumun. Kaya dadi ora kuwalat ngono lho. Wah, cilaka tenan carane kaya ngene iki. Jan. Ha iki terus aku lan goleki bapakmu nek ndi? Bapak diatur kondur sik teng Karang Kadempel. Nek bapak mboten kondur teng Karang Kadempel, yakin kula ora bakal bali. Lah nek kita ora gelem bali, ula ning ngruda paripeksa. Weh, kena pasal kowe. Lho.
pemerkosaan itu dilarang oleh negara. Ngeruda paripeksa ki padha karo pemerkosaan. Bagong rasa tok perkosa. Aku pasrah. Padha wae ora kok malah aku pasrah ora. Ngono. Ngruda paripeksa karo Bagong nuwun sewu. Rawe rantas malang tak putung. Mbangane Bagong kelangan bapak. Bagong ora iso sida mbangun desa Natanegara. Gunane apa kula urip teng alam Padang. Nek ora migunani tumraping wong liya. Ora ana gunane. Amba ulung kula modar cemplungke kawah Candra Dimuka kaluan ring ngrasakake mbangane urip. Ora ana gunane uripe Bagong dienggo wong liya. Ora ana gunane Bagong urip ning alam Padang pukulun Bathara. Sapa kuwi? Lali kok. Aku krungu keploki dadi lali. Krungu keplok kok dadi lali. Sapa? Kaneka Putra. Kaneka Mawarna-warna. Kaneka Putra. Kaneka Putra ya Bathara Antarada. Jenengmu pira? Lho, oke. Ayo sapa wae? Lho iki kepiye to wis geger kaya ngene kok dadak takon jeneng. Aku iki gek ngomong. Lha wis bengok-bengok kaya ngene kok ora ana tindakan bablas. Niatmu piye? Nek arep gawe Bagong Bali ora gelem ya sampean gek nesu, ngono lho. Wah, tutuk sepatu sisan kowe. Nyilih sepatune tak nggo kowe. Lho. Nyilih sepatu kok nggo sing duwe karepe piye? Endra, wonten dawuh iki Bagong piye kaya ngene iki, Endra? Menungso ora tatanan panus maning jajaran sukretaning baune iblis lan Bagong. Nun. Kowe ngerti? Iwang Pikul Narada kuwi sapa? Maksude? Iwang Pikul Narada kuwi sembaning para dewa. Kami tuwaning dewa. Oh, Modin. Udu. Kami tuwaning dewa kuwi dewa sing sepuh dhewe. Selagine para dewa wae wedi karo Iwang Pikul Bathara Narada kok kowe nyamah marang asmaning Iwang Pikul Kaneka Putra. Apa tegese kowe bakal ngembari marang panguwasaning para Jawata? Boten ajeng nyamah. Ning nuwun sewu, kabeh niku kudu ming sak traju. Nek akon wong mule kula dikon bali niku gampang. Kula bakale bali, ning kula ya iso ngaturke syarat. Kula ya dikeparengake ngaturke syarat. Syarate waton dewa iso nemokke Bapak Semar, kula tak mule. Yakin kula ora arep wani karo dewa. Nek Bapak Semar ora ketemu, anggen nyon ngapunten kula ya ora gelem bali. Yen kowe ora gelem bali kowe wani karo dewa. Nuwun sewu apa dewa ki ora entuk diwaneni ya. Apa dewa ora entuk diwaneni? Dewa ya menungsa lho, Mas. Dewa ki mung ora kedunungan pati ning iso ngrasake lara, isih iso mangan, isih iso ngombe. Dewa ki dadi kapercayaning sing gawe urip nggo niti priksa marang mobah musing para titah. Aja dianggep dewa ki dhuwur dhewe derajate terus menang idak-idak wong cilik kaya Bagong ngene iki. Aku kok merinding terus. Lambene turah kok wis aku. Aku yo tap-tapan terus. Ngono. Do mundur nek ora wani, ora usah do melu-melu. Lah, kowe nanti aku ora arep lunga. Iki bungkusanku. Arep do dibuka enake iki nggo sangu topo ae. Topo kok nggo panganan ana molen barang. Ngelih. Ngelih ora. Ora dipangan lho, ora. Ayo teruske. Lho. Iki rumangsaku aku malah bingung musuh Bagong. Pancen tak gawe bingung. Terus karep sampean pripun? Yen ngono kowe ora gelem bali. Mboten. Yen ngono kowe wani karo dewa. Mboten ajeng wani. Ning kudu dewa ya iso nuruti karepe Bagong. Ora mung kudu karepe sampean sing dituruti. Niku kudune ora adil. Sampean niku piais nang dhuwur, lenggah nang dhuwur. Sampean ya iso kudu nuruti kawula cilik kaya kula. Kula tak nuruti karepan sampean. Niku jenenge imbang. Ora sampean tok sing dituruti ning sampean ra nuruti karepe kawula cilik niku mboten apik niku ora iso manunggal. Pinter tenan kowe. Ayo apa kowe? Plembungke sisan kowe. Dewa arep diplembungke ora kecekel dope. Goleki aja. Ngerti aku dope padake. Angger cah semono ki dope mesti cilik. Wes ngonten niku adile. Saiki ngene, kowe gelem bali apa ora? Mboten. Kula gelem bali nek Semar ya bareng bali nang Karangkadempel. Nek ora gelem bali aku ingkang rudha paripeksa karo kowe. Nek kula dirudha paripeksa carane cacing niku pidak menungso ngulet ora ngrasake lara. Ning butuh males karo sing midak. Monggo cacing niku ora ndek perasaan. Nek sampeyan ajeng mula sara karo Bagong, kula menungso. Kula niku titah diwenehi perasaan. Nek nganti kula ngrasake lara, nek kula males karo sampeyan, sampeyan aja lara ati. Metu njaba. Piye?
Metu njaba. Piye kuwi? Dewa kok ora tanggung jawab. Mulane aman-aman bae wong totoke njaba. Kaya ngono kok dewa lho, agi aku ora metu njaba. Kowe dewa metu njaba. Sendra metu iki rasa dadakoke gunung takok gunung. Ora minggat larat. Ya mau medal kula nututi karo sampean, Pak. Kocok. Kowe nantang dewa ngono kuwi apik apa piye? Kowe iki amang-amang nyawa uripmu, Gong. Kowe padha karo anguk-anguk kawah Candra Dimuka lho, Gong. Kowe kok nantang karo Bathara Indra. Bathara Indra ki sapa? Mbok. Kok takon aku? Aku ora tau ngurutke silsilah Bathara Indra kok. Nggo ngapa? Bathara Indra ki putrane Bathara Guru sing nomor 4. Ngono. Nek kowe karo Bathara Indra, mau nek nganti Bathara Indra ki ngajak kanca-kancane ruwang-ruwange dewa ngeroyok karo kowe piye? Mongko ana dewaning geni, ana dewaning banyu, ana dewaning angin, ana dewa sing tukang jabut nyawa. Aku ora wedi. Wis to. Lah padha ngruyuk karo aku ora masalah, Truk. Tenan kowe ora usah kuwatir karo aku, santai wae. Santai. Tak pedhone nek kowe ora gelem ngewangi tak pedhone dhewe. Wis to, kowe siap-siap wae gareng bedah bumi. Lho. Petro ngabari setangga separo. Kon ngopo? Omong nek aku mati ngono wae. Aku iki wani kok ming pamit mati iki njur kekuatanmu nang ndi? Nek ya kuwi. Nun sewu ora ana ala tumama ning becik. Wis to, yakin. Kuwi kaya ngono kuwi digondheli wae. Ngono. Wong tumindak ala ora bakal tumama ning becik. Wis to. Dadi aku tumindak kaya ngene iki aku mbelani karo bapak, aku mbelani karo kawula Karang Kadempel, mbelani karo kawula negara Ngamarta sing kepengin tak tata lan kepengin tak bangun. Mula tak anggap niatku ki apik. Nek dewa mudhun ngagro-agro kekarepane Bagong ki padha karo dewane sing arep wisra karo aku. Lah saiki mung kari gumantung lemu nintingi sing bener sapa, sing luput sapa. Kowe saiki wong tuwa iso milahke. Nek sing tok arani bener aku ora usah kuwatir, bener ki ora bakal kalah. Ya sak karepmu ning aku ora ngewangi. Aku ora butuh tok ewangi kok. Kowe iki ora ndek kekuatan kok. Wis tanganmu ceko, sikilmu becik, matamu kira, matamu kuwi. Nek kakane kok matane kira ora. Ora, kowe iki ngewangi lho ora ana apa jenenge iki, apa undakane apa-apa. Lah nek Petro kuwi ngewangi karo ora aku rumangsa ana kekurangane. Kowe ngewangi ra, Tru? Aku wedi karo dewa kok. Hah? Aku wedi karo dewa. Alah dene gagah. Wani ngeplaki sirahe bojone. Nek karo wong padha-padha lanang kok ora wani. Kok ngono kok. Alah. Ana tuku daster kono. Gek rok-rokan wae ngono. Karo dewa kok ora wani. Kowe wani apa, Gong? Sing tak wedeni apane? Terus iki piye? Tak pethoke, ora usah kuwatir. Kowe do ngasuh kono. Ya. Ngasuh ya? Ya. Engko nek kowe mati, aku gotong nggo bali. Oh iya. Ngono wae pakaryanmu. Nek aku menang kowe melu gleleng. Oh iya. Penak ta? Ora rekoso tur kepenak lekmu tumandang. Ya. Kono gareng mulih kono. Nek kowe mati, wis ora usah mikir aku mati. Wis to, ora nek mati. Aku nek mati yakin wis to, wis ora usah kuwatir. Ora tekan 40 lekmu nylameti. Mergane pitung dinane kowe wis nusul aku, Reng. Dengkulmu meletak. Ngedeg-deg iki senengane. Wah, tratap aku ora. Ya sing ati-ati ya, Gong. Wis ora usah kuwatir, pethoke diwane terus. Ya.
putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pradenta wisanggeni maya Wisnu Pradenta hati-hati lho Gong aku kok ketir-ketir atiku niatku ora mbelani karo kowe ning aku mungkur karo Petruk mau kok rasaku kok ora mentolo mula rasa wedi le nek pancen kowe engko wani karo dewa nek pancen kowe engko kena apa-apa tak bilani kowe lara aku lara kowe mati aku mati kowe lara aku lara kowe mati aku mati Gong wis rasa kuwatir iki tenanan momeng kandhek ana ing lambe tenan Gong lahir batin nek pancen tenan maturake panuwun ingkang tanpa pepindhan terus ning mungsuh awake dhewe iki ora bae-bae iki wong abot kabeh mungsuh awake dhewe iki dewa-dewa heeh ha terus piye kowe ora usah melu-melu iki perkaraku iya ning nek kira-kira kowe weruh aku cilik diajar karo dewa gedhe aku arep dipateni kowe maju ngewangon aku siap rasa kuwatir Gong siap aku yo siap rasa kuwatir ning gelis ora ngenteni aku mati lagi maju iya aku kira-kira arep dipateni kowe langsung maju siap ora usah kuwatir tak pethoke sik jake rembukan apik-apik nek ora iso jake rembukan apik-apik tak ajare para dewa nek aku kan aku ngewangi ora usah kuwatir Gong aduh tak ceraki cerak tak doi piye maksude kuwi maksude piye kuwi aku adoh tak ceraki nek cerak tak doi terus lare mbelani kapan hah nek mbelani ora nggo kata-kata sing bingungke kuwi kata-kata sing ora ketemu ngakal kaya ngono kuwi cerak tak doi adoh tak ceraki kalimat kaya ngono kuwi dihilangkan Bagong tak ewangi ngono wae ora do paham artine kaya ngono kuwi oh iya sadar ora iya gareng nggawa gaman kowe awakmu cilik tangane cekor sikile becik nek kira-kira aku kena apa-apa maju wis rasa kuwatir kowe karo aku iki pinter aku nek gelut tinimbangane kowe mulane aku gelem ngewae karo kowe rasa kuwatir Go sapa wae sing maju arep miloro karo kowe aku sing nandangi siap wong telu manunggal dadi siji ya Truk pokoke nututi lamun katututan lamun mangsa prawira tiktaya ora ngono magawe glarira wang wah ujug-ujug langsung loro Truk mungsuhe loro Truk rene Truk ya ora usah kuwatir pokoke nek kono telu adhiya telu kono loro adhiya loro ngono kowe sing mburi ya kowe aku sing arep rada cilik mungsuh kok milih-milih ora Bathara Indra ya Bagong ndas pundi Pukulun aku tetep nampa pengendikaning Wang Pikulun Bathara Nrata kinen nyingkirke karo kowe kudu bali saka lengkeng Gunung Mahameru ana ing saka ngaras Bombong Wirayang lan aja mbacutake nggon mung nglakoni topo ya Bagong kowe bali yo ora gelem bali kowe ngerti ulun sapa ulun Bathara Brahma Bathara Brahma heeh dewane ngapa dewaning geni ngambil reke lho kok dewa geni kok nyilih rek ora mesti apa-apa iso kobong kae mesti ne kowe bali yo aja ngeyel karo Bathara Brahma aja kakon dosa kowe bakal tak untapake semlong aku ning kawah Candra Dimuka
Sesuk mboten ajeng purun wangsul, saniki mboten ajeng purun wangsul. Paribasanipun nadyan dewa kayangan ngebyuki lengkeng Gunung Mahameru wonten ing wana Bombong Wirayang kula mboten ajeng wangsul. Yen ngono kowe wani karo dewa. Bagong niku mboten wedi karo sapa-sapa. Bagong niku ora tau wedi karo sapa-sapa. Waton landhesane kula bener. Kula ora ganggu kayangan kok kula nglakoni tapa. Tur dewa takon goleki bapak kok ora sago. Gunane apa dewa niti priksa karo mobamu sing para titah? Kudune dewa ngerti. Wong dewa iki iso nyawang jagat saisine kok. Nek kula wangsul sampean kudu nuduhke, "Lho Bagong, bapakmu nang kene iki lagi ngene karo iki duwe gawe kaya ngene." Mengke tak jujuke Semar. Ming perkara kono mong kaya ngono angel lho. Kok kaya didelik-delikke? Ulun ora ngerti ning endi bapakmu. Kok ngono kok dewa kok ora awas paningale. Yen ngono kita wangkal. Wis ket mau arep wangkal aku arep. Wani karo Bathara Indra. Sing tak wedeni apamu? Siap lho, Tru? Iya. Iso nglangkahi kuwandane Bathara Indra. Kowe kelakon topo ning wana Bombong Wirayang. Iso nglangkahi bathange Petra? Lho. Kok aku sing dijokke piye? Ya bathangku barang urung rampung kok. Oh iya. Kowe kena ngundung aku saka alas Bombong Wirayang. Mati kene aku. Pangga kayoni. Tata. Ya. Wah! Aja mlayu. Girap-girap. Semak dewa iki ampuh tenane. Ampuh piye? Ngantem aku dies mumet aku. Jambak rambutku diantem ra iku diel. Kontal aku ora masalah. Bathuk menyonyo ngono kok. Iya ditonyo Bathara Indra. Kedua aku ya dicandak sirahe jebleske lemah diek tak ampet ra apa-apa. Sing ketiga aku wis kulino diantem Bathara Indra. Heeh. Diantem nggon bathuk tuwok ngono aku mecicil. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Candak siraku jebleske diantem neh aku ora apa-apa. Ana kesempatan, Tru. Tak candak tangane set tak dunke sit. Lek kok ngantem wis kaya tenagaku atoke kabeh. Bathara Indra Gletak jengkulmu atas-atas. Lah piye? Ora kena. Lho. Ora kena. Kayane kena, ning ora kena. Kuwi jenenge aji lembu sekilan. Ketoke kena ning kurang sekilan. Dewa iki do goblok. Lho, aku duwe aji lembu sekilan wis tak guang kok, Tru. Mergane Wah, kowe nek duwe mesti geton kowe. Kayane kena ning kurang sekilan. Geton aku. Tak buang kok ya isih do dienggo. Lho, gunane ngono kuwi saiki delok. Kowe ngantem ora kena to?
Wah iki mati tenan awake dhewe terus. Ah iya, dewa wis tak omongi ampuh kok kowe ngeyel. Ning mesti ana kelemane, ana pengapesane. Aku yakin sak ampuh-ampuhe wong mesti ana pengapesane. Sak apes-apese wong ning kadang kala mesti duwe kekuatan sing ngedap-edapi. Terus, mbok kowe omong. Nek wis tau domongi bapak aku dikandani. Kekuatan kelemane dewa iki nanti. Nek jarene bapak biyen jaman suwe banget aku tau dikandani. Nek kowe mungsuh wong utawa sing derajate dhuwur, kuwi aja ngungkuli karo derajate wong mau. Tegese kowe nggonono lekmu dadi kawula. Kowe mungsuh dewa-dewa kuwi papane ning kayangan nggon, Gong. Nek nganti kowe ngantem dewa kok nggon dodo apa nggon rai, ora kena. Mergo pancen wis mesti derajatmu ki sak ngisore dewa. Terus jarene bapak nek mungsuh wong sing didaya kaya ngono kuwi ling ngantem dodo medun. Kene ngene. Heeh. Meteng mesti kena. Kene mesti kena. Entuk wong kuwi ngisor dodo kok. Wah, mati we. Wis ngantem sak tutuk-tutukmu acan, dadak slentrek ora mules, aja tundang bangkong lekane. Sirah dilungake. Ayo ngantem sak tutukmu. Ayo wis. Persiapan mlebu ICU engko. Lho kok malah sumbar wae yo ngantem. Mati dari aku nyoti bakno pecah siramu. Ayo gawe aja omong kowe. Ayo mburi. Mati. Mene gantine dodok kok nyo. Lho ora apa-apa. Ora apa-apa ki padake aku ya anak dewa. Kowe mau ngantem aku ora kena. Saiki nek nganti ora kena aja diundang Bagong. Apa kira-kira iso ngantem dewa? Kon ngantem tenan. Iso kira-kira ngantem dewa. Kon ngantem tenan. Antemen iki mergane pati bodoh mati. Apa kowe mati ya. Bodoh. Piye Gong? Sukses. Jos wis. Pantem nganti suarane mapuk. Langsung wetenge dicekel mules kae. Oh to. Pantem nggon apa? Nggon saklar. Nggon saklar dengkulmu ora. Sono Bathara Indra le mlaku ngobeng kae ngoten. Ayo sambat ta kowe. Amun Suramata Jamrata ing panjen Paja Bajaya. Candhak kowe panjamu. Kakang Bathara Indra mundur brangkang. Waduh, mati aku Bagong kok ngerti kringkyane dewa. Lho. Kakang Bathara Indra dikapake. Wah, edan yayi edan. Nginceng sak penake dhewe. Le ngantem dipol-polke wong nang weteng semengkring rasane. Aduh. Waduh. Wis kono maju aku tak ora maju. Kuwi mlaku kenapa kuwi? Wah, loro banget. Kena kain wi loro banget. Bagong kuku karepe dhewe. Wani karo Bathara Brama tiban daya kemandenku kobong awakmu mbuh dadine poho awak.
Kowe kira iso renang to, Gong? Ora iso. Aku di ora iso renang, mesti tak uncalke ning kali. Nyatane genine Bathara Brahma nyemplung kali ra yo blebes kabeh. Lho, ngene iki lho ajar renang lho nginggak lho. Sikile ngisor dipancalke. Modar, Truk. Jelas modar. Ya kene, tak gendong kene. Nah. Ha, mantap. Wah, kowe ora tata. Wong kowe iki kandhane ya Bathara Brahma iki dewaning geni. Genine nyemplung kali kowe tak uncalke kali. Mangan apa? Empuk iki. Rasane ora karo-karoan ya. Paling leboni iwak. Iwak apa? Ora wae, ngono kok iwak ora. Ora apa-apa ora, wis ora masalah sing penting slamet. Heeh. Wis pokoke diampet kok. Wis ben aku apa-apa doyan kok. Ayo. Canggleleng kok. Hei, Bathara Brahma rene kae. Yo, aja ngubal-ubal genimu kowe mah. Lho. Mau sapa? Brahma mah. Ayo. Ijen padha jen tangan kosong karo aku. Maju kok. Oke. Bathara Brahma mundur. Oh ladal. Bagong pancen ora kena dijum sarana aris. Wani gawe bekering para dewa. Oh konangan Yama Dipati ajabut nyawamu mbok dadine pati. Wah. Siji iki apike awake dhewe mlayu kok. Ki dewa tukang jabut nyawa. Sapa jenenge? Yama Dipati. Ayo sing jabuti nyawa-nyawa kuwi. Heeh. Kowe maju jabut nyawamu modar. Kene siji iki awake kudu mlayu, nek ora mlayu mati tenan. Minggir, Gong. Kowe kena dikandhani ora to? Nek kowe maju kowe engko dijabut nyawane kowe mati aku kekelangan. Aku malah kelangan kowe, Gong. Kendel ya kendel ning nganggo hitungan. Kowe ngopo ya cangkeme jebak-jebak iki? Hah? Nek wis wani aja wedi-wedi, nek wis wedi aja wani-wani. Pati uripe menungsa iki gumantung Gusti, ora gumantung Yama Dipati. Yama Dipati urung jabut aku tak jabuti untune. Lho. Mundur. Gong, kowe mati tenan. Kowe mati tenan nek musuh Yama Dipati. Petro. Mundur. Bisa mundur ora? Presnene lengmu rusak ora iso mundur. Ora ning aku ngeman, rasa to eman. Aku mati ya cah ikhlas ke mati, Tru. Aku ora apa-apa cekake mati. Kok nangis? Wedi. Agene wedi kok. Ngono aku kaya kendel-kendel ora. Mundur aku ora apa-apa lho cah ikhlas ke. Nggo mbelani karo desaku, nggo mbelani karo kuthaku. Aku ikhlas mati ora apa-apa. Aku ora mendol, tak tenjang tenan ra mikir kowe. Karepmu wong. Kowe ya, sing tukang jabut iki ya. Jabut nyawa. Kowe ora mbok nyawa mbok apa sing penting kowe tukang jabut to? Iya. Ayo arep ngapa kowe? Kowe gelem bali apa? Ora gelem bali jabut nyawamu. Piye? Jabut nyawamu nyawa. Nyawa jabutan. Kowe iso jabut aku
bumi langit tangkep mati dari aku wis candak sirahmu sendal nyawamu wis hop wah angel banget iki ayo iki nyawa peret iki kaya ngene iki ora bakal iso tak jabut wah Dipati kok bagus. Bonek mungsuh pono kawan niku kewirangan. Ajeng kula jabut nyawane ajeng kula candhak sirahe angel raja mak lunyune. Bul Bagong niku sirahe digrujuk solar. Anggere keneng mlunyu, keneng mlucut, keneng mrucut. Lah cah edan lah kok tadi jenggotmu ilang. Disaut jenggote dijabut sak kayange. Waduh, priye raja mak jamak. Lha niku nek ngethok mbaka sithik krak-krik niku sak gegem abrol ngoten. Aduh. Panas raja macam. Ana janggut kok panis. Piye iki kok betara teko dengkulmu kuwi. Piye arep gleneng ya kowe. Aku padake wedi karo kowe. Ki Bagong Kondyang bengi iki. Ngosasik dewa ayo. Kowe arep ngopo kowe? Arep belani wae? Betara Nrada ora mundur saka negara. Kok negara ngaras? Pombong wilayah. Tak katutke dosane. Iya. Iya wis aku tak mundur. Mundur. Iya. Ora mundur sujet wetengmu metu cetule. Wis. Weteng kanggo metu cetule. Ayo ngomongno Bathara Guru ora wedi aku. Kakang Rada kuwi sedaya para putra-putra Jawata nungsang puyang gudel bingung sami kendang kapracondang menika kados pundi dalah Bagong berguguk nutawaton boten purun wangsul dhateng Raka Dempel piyambakipun pilih tapa wonten tenging wana bamba wirayang wonten lengking Mahameru ingkang dipun suwun Bagong purun wangsul ning kedah sareng timbulipun Kakang Semar Badrana ya mongko Kakang Semar Badrana dipun mangertosi wonten pundi papan denungipun ngantos dados daretantaraning para dewa lan pun Bagong. Ning eling-eling gandeng Bagong menika pancen wong dugal kewarisan dewa bubar mawon mboten kanten-kantenan. Kula semangkaken dhateng Paduka Bathara Guru. Bagong, kita kena ulun nilikake apa ora kawan. Suramrata Jayamrata iki kadange Andaka Dewa aku Andaka Murti Pandhawa ndi Pandhawa certa yen to Pandhawa wong kang ora ngerti karo kabecikane wong liya Pandhawa ora ngerti karo kabecikane Semar Badrana ya ora goleki malah padha suka parisuka lengdan sila tumang kendangan ladrang awe goblok banget aku kendangan dengkul sak kepenake dhewe endi bales budimu karo Semar Badrana ya ora padha goleki Semar Andaka Murti ngamuk punggung Suratantama Surawiyaga mati dereng aku legare
Ratmana Sang Arjuna Ismanya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuh. Iki sapa? Takon karo aku. Satriya Kleang kabur kanginan. Mendung ke baratan kembali ke timur. Ing endi tibaning kono papan pandunungku Raden Andakamurti. Kowe sapa jenengmu Janaka ngaku? Ngerti karo aku. Ora aneh. Sapa-sapa ngerti karo kowe? Mergo kowe kulino mlebu nang layang kabar. Apa ya? Kowe wong sing kondang kawenang-wenang. Sirmu piye kowe ngamuk ning negara Ngamarta? Janaka, Onong paran. kabar sing tak tampa Semar lunga. Padahal Semar ki dayane nyukupi marang para Pandhawa. Aku dadi Pandhawa ora padha goleki Semar. Mangku asta. Wisuh ning Wastafel. Lumoh ngentasi perkara. Ora ndang goleki Semar aku ngamuk ning negara Ngamarta. Langkauna badange Janaka. Piye? Langkauna badange Janaka. Kelakon penjang kamu seda dina iki kowe Janaka. Wah! Aduh. Waduh. Kapusan kowe. Ocer. Sing ngendang ora iso ngendang ya. Janaka wonten dawuh tiba saka Dirgantara sing ngamuk wong edian. Wong edan piye? Monggo Kakang Mas kula aturi mapakaken kan piyambak. Wah, deploke ndase. Tabrakan ning dhuwur. Ayo padhake ora. Rumangsamu tronton mungsuh pikep. Aja mundur Werkudara. Wah. Raine aku kaya tau weruh. Ojo delik. Ora, aku isin aku soalé kondang bagus aku. Sapa-sapa mesti apal karo aku. Males aku. Madhep rene. Wegah. Perang kok mungkur. Ya men. Karo ngopo kowe? Pandhawa golek Semar apa ora? Wah, iki madhep rene. Oh. Lah, aku kaya apal. Aduh. Dina kesuwen konangan iki aku. Pandhawa ora golek Semar mergo akeh kewajiban. Tegese Pandhawa ora tresna karo Semar. Nek Pandhawa ora tresna karo Semar sapa sing arep ngayomi karo para Pandhawa? Kok cerewet kuwi jenengmu sapa? Andakamurti. Andakamurti. Ya, Saka endi? saka Pacitan. Ben sak-sake pokoke. Kleang kabur kangenan mendung ke baratan. Pandhawa goleki ora? Ora goleki tak amuk negara Ngamarta. Wah, deplok dasmu. Ayo! Wah!
Oh, Abu. Piye? Sing nekani negari Ngamarta ingkang ngraman Ngamarta menika sanes tiyang. Lho, sapa? Wong edan. Kaya apa rupane ning kok kaya ora iso mikir. Wah. Menungso dedeke aspiro wae kekuatane ngedap-edapi. Tendang sirahe ora apa-apa. Kuku Pancanaka ora tedas. Kalah. Kalah. Kok iso kalah? Wah, cerewet. Mboten. Ya nek kalah mundur kono. Yo. Wah, batur ing getak-getak. Kalah yo kalah. Cerewet. Mboten kok, mboten apa. Sebul wong edan. Iya. Glelengo. Lho, saka ngendi no Gareng? Lho perang kok ya. Kon niku kalih Bendara niku setya bekti. Kalah apa menang? Pangestunipun kawon Ndara Werkudara kalah aku kon menang. Mundur kono, lereno. Nggih. Diterangno kowe. Ngapa kowe plirak-plirik ngece ya? Iya. Lho saka ngendi no Gareng? Kula niku nek perang niku ora gelem leren nek urung tekan ning mati kok bagus. Pancen ngono kuwi jiwaning satriya. Nggih. Kalah apa menang? Pangestunipun kalah. Mundur kono nggih. Apa terus ngece meneh kowe? Mlirik ya. Cah ki metu ngendi to? Oh, tudul desa. Mlipir. Diani Drei. Anggrene kono Gareng mundur nggih ngestaken dawuh. Ngapa truk mlirik? Dies. Wis delike kene. Ben cara mbiyen ya ora apa-apa. Iya. Titenana kowe. Lho, perang meneh karang kula niku nek perang bola-bali kok. Oh, lah ya wis kalah mesti kalah. Mundur kono nggih. Nek ngapunten, ngapa truk kula tak liwat mriki mawon. Oh, weruh kok ya. Aduh. Yo cocoke aku lho. Ora ono sasaran. Ora ratu kok dicubles bokonge ora. Lah kaya katosen dengermu. Tak sawange kaya ngapa mungsuhe keparat. Jagat Dewa Bathara. Jagat Dewa gedhe tur dawa. Wong edan tenan iki. Janaka kok ya pangling, Werkudara kok ya pangling ngono lho. Lah nek kowe musuhku, aku ora pangling karo kowe. Kowe sapa? Lho. Kok ora ngerti karo aku lemu dadi satriya urung suwe apa? Waduh, nenggel iki kata-katane. Iya. Ya, pancen banget. Ngerti karo kowe. Sapa nek pancen ngerti? Kowe Prabu Kresna. Ratu ing Ndarawati. Ya Prabu Narayana. Ya Prabu Padmanaba. Ya Prabu Padmanamtu. Caidan. Ora edan. Jenengmu sapa? Andakamurti. Waduh, Andakamurti jeneng anyar. Anyar ya men bar tuku kok cerewet. Lho kok karaku kok wani Werkudara kalah karaku, Janaka kalah karaku. Wangi wong loro sisan kene. Ajar ku andamu, wani karaku. Sing nawedeni apamu? Lho, aja niroke, ya men karaku. Mati dening aku, mati. Mati lho apa? Kowe mati dening aku tibane senjata cakra. Oke, Ramayana tibano. Aku mati, kakangku Kakang Andakadewa ngamuk. Lho, kakangmu ki sapa? Andakadewa. Saiki nanti nang angkringan. Lho.
kok tekan angkringan barang ora sak kok kan bebangan ayo kaya apa aku sing tekan mati dening aku pangkat oh ditenono Ratu Jireh ya ngono kae mengwani nyuarani tok mati dening aku ditenono kowe kok mundur wah lah personalenge mung mundur tok ora ana sing siji loro telu maju kowe iya Kresna kowe aja mundur kowe kudu iso ngandani para Pandhawa Kresna Petro non kowe butuh duit ora ha butuh no ha butuh tenan nggih nggih nyotamanono nggih 100 Kresna kok maringi ming 100 sih ndoro-ndoro liyane iki nek gawe 2 juta 3 juta ya kono melu bendoro liyane kok ya wis melu kowe wae 100 trimo ora trimo ora trimo ora bengak-bengok tak dodome cangkemmu kowe ning ana syarate Andaka Murti kae patenono Kraman kae patenono ora iso mateni 100 bali 600 wis ngono mangsa buruna Ratu Ireng Cetril Reng kowe butuh duit ra butuh no ya iki ana 15.000 lumayan nggo tuku cakar nggo ngruwaki raimu nampa kok nesu ya ben kowe entuk 100 kok kancane kaya 15.000 ana syarate apa mateni Kraman Negara Ngamarta sapa Andaka Murti ya ora ana witro aku wong ringkih wong loro wong loro kowe karo aku maju bareng oke maju bareng ya maju bareng bethuke ya Sapa iki? Andaka Murti. Wis apa? Aku Petruk. Pangkatmu? Batur. Sorry, tidak level. Sik. Mandek sik. Ora iso, ora level. Aku ora mungsu kere-kere, tanganku kotor mungsu. Sik to. Oh, alah cah. Oh ya iso ning lakoni ngono lho. Ngapain kau? Ngapa kok njur kaya nyanak-nyanak? Wong kere kok nyanak-nyanak karo wong sugih. Reng, rene yo. Wah, apa sandangane apik kok raine ra iso dipermak kaya. Raine ra iso dipekonah piye-piye sing petot kaya ngono kuwi. Hus. Begadang. Berdagang ora toto kok berdagang jangan berdagang. Keparat ngarepe dhewe. Sapa wae Petruk? Sing mburi kelinci mancal raimu iki apa piye? Nala Gareng. Pandhawa ndi? Kon nungkol ning ngarep aku, ora nungkol sena mergo layu. Ngerti ra? Kok kaya bangkok. Ketok ya. Ngater. Ketorone sarunge mampu pertamak. Lah kok ora sok kulaan to? Ora greneng-greneng. Sirmu piye? Karepmu piye? Sirku ngene iki, ora minggat samplok lae. Terus reng. Den gulung dening Kelurahan Petruk saha Kelurahan Gareng.
ical wujuding Andaka Murti. Nenggih ki Lurah Bagong kaget kadra-kasan para kawan kekalih. Ngapa iki dadi satriya barang? Sing dandani Andaka Dewa. Andaka Dewa sapa? Banteng ning ampul lho, tenan. Nek ngerti aku Badar ngene iki mesti ngamuk sapa sing arep Renggalange. Oh, arep golek Joko Tingkir apa? Beda ceritane. Bayang ra ono Joko Tingkir. Joko Tingkir ngopo? Joko Tingkir karo Boyo kok. Wah. Endi ya lali aku. Aku ora ngerti sejarahe gobloke. Wong sing nyekeli kae dudu Joko Tingkir. Sapa kae? Kae Ki Ageng Pemandangan. Ndasmu. Malah ndas-ndaske kowe iki mbelokke sejarah sak penake dhewe kae sing nyekeli baneke Baron Sekeber. Baron Sekeber iki sopirku kok ngul megap-megap lho. Anggere turu kok karo sound system banter ling ora. Jujur lemah wae cangkeme. Mangkelake tenan. Heeh. Kae pokoke banteng terus kae. Lah mungsuhe sapa, Gong? Aku ya ora ngerti. Sinuwun Kresna Kendene. Sinuwun Kendene. Sing awani akon sapa? Kowe iki yo ngawur wae kok. Timbali Petruk. Iya. Den, ngopo? Timbali Petruk. Dapure Petruk nimbali aku. Ngopo? Enten banteng ngamuk. Mungsuhe sinten? Coba tak tontone Kaca Pesan Petruk. Wah, nggih ditonton Kaca Pesan, nggih. Sik. Tak deloke sik. Aku lho ya pengen delok kok ya. Weh lah dalah. Wo lah kok iso dadi kaya ngono. Welo kok andang semono ya. Iso dadi kaya ngono kok andang semono. Ora ngerti le melare. Edian tenan. Waduh. Kowe ki edan ora? Ha pengen weruh kok. Petro, Nun. Kyai Prabu Darma Kusuma gendongen nggih. Mungsuh banteng kae. Nggih, ngestaken dawuh. Iki nek kula karo sampeyan mboten ninggal-ninggal ngono banteng niku mesti ngrusak negara Ngamarta. Petro iki arep nang endi? Perang mungsuh banteng kok. Ayo aja. Kono kawan iki nek awur-awuran tak ngono. Lah wong ratu kok ling gendong kok dilewatke jeglongan-jeglongan. Nanti Kyai Prabu Darma Kusuma ling ngendika kaya wong wah. Petro alon-alon ora cah edan kowe kaya ngono kuwi aku ya padake. Sabar. Petruk wong edan. Ratu mlayune bantere ora jamak. Ratu kok ngantem kok ming. Kowe. Apa kowe? Iki piye Petruk? Niku sing ajeng ngamuk teng Ngamarta. Kowe sapa? Aku Andaka Dewa. Andaka Dewa, iya. Wigatine ngilingake marang para Pandhawa, gandeng Pandhawa konsatan pamomong. Mula Pandhawa kudu ngupaya menyang endi dununging Semar Badranaya. Ora usah ado-aduk Pandhawa ngring upaya Kakang Semar. Kakang Semar, ndak suwun sampeyan bloko wae yen to wis jeleh momong para Pandhawa,
Puntadewa uga ora bakal urip-urip ning alam padhang Kakang Nayantaka. Reng, Bapak Reng. Wah. Gemes. Ngapa lunga barang? Ya ming nyoba bendaramu Pandhawa kuwi tresna raku apa ora? Wah, kiaiane. Petruk aku arep lunga neh wae, Petruk. Aja Reng, ora disiksa. Wah. Gemes aku ora. Lu kok bokonge tambah gede? Ya ben. Ya ben. Gong, Bapak Gong. Iya. Hei. Klar. Wong edan Bagong. Bapak. Ampun tidak mulai ya, Pak? Ora. Aku sayang Bapak. Iya. Aku juga sayang Simbok. Sopo arti saya? Ampun tidak ya, Pak? Ora. Kula ajeng duwe gegayuhan bangun desa, bangun kutha, Pak. Iya, wis sakarepmu. Nata kutha. Iya. Sakarepmu. Ana ya, Pak? Ampun tidak, Pak? Ora. Lha nggih? Kula niku Bapak tidak kula niku ternyo. Iya. Apa Reng? Ngerti ra? Njaluk duit biasa. Biasa rene njaluk. Pak, kula sayangane Bapak. Kula niku nek dina ora diparingi Bapak niku rasane teng awak greges-greges. Ngandel ora. Sesuk tak paringi kaya neng sarung isih anyar. Sesuk peken. Matur nuwun, Pak. Ning sarungan niku nek mboten gawe topi nggih panas, Pak. Ngomah kaya ana pecis. Peken aja kuwatir. Nganggo pecis nganggo sarung ora kelambenan, Pak. Bocah pintere raja macam. Kaise ana bathik. Sesuk peken nganggo bathik, nganggo topi, nganggo sarung ora mangan ngele, Pak. Sesuk tak paringi panganan nek sore ngekek mambu, Pak. Ya sesuk jajan nek nganggo duit ora iso jajan, Pak. Ngandel lho ora. Ngapa kowe? Teknike dhewe-dhewe kok do. Mbaya men kae ya, Pak. Iya tak kei. Anak sing paling tak tresnani iki mengko aja kuwatir tak paringi. Kakang Semar yen po pancen mengkono Pandhawa bakal tedhak ning Karang Kadempel. Mbiyantu lawan Kakang Semar apa dene Bagong nggone bakal mbangun desa nata kutha Kakang. Matur nuwun nek ngoten. Wis kula dherekaken sami rawuh enten Karang Kadempel, Ndara. Karang Kadempel lha kok dadi kahanane mosak masik. Wah, pangling iki gaweane wong-wong dandang mangure. Barane Betari Durga ora minggat aja kondus lak singkirke so tangane Werkudara. Semar kula nyuwun pangapunten ayo anak-anakmu adya balamu kon semingkir. Mara jim setan berkasaan nililu Banaspati engklek-engklek balungatan. Ganggu gawe dulur-dulurku sing lenggah ning kene sing wis padha tetunggalan manunggal. Arep tok gawe pisah-pisah, arep tok gawe congkrah konangan Semar tak kumbala geni. Nyuwun pamit Kakang sing ati-ati ayo badya balamu jak bali kabeh.
Jawa. Arsa madangi jagat tumungup-mungup paning sapucaking wukir marebak bangsa merat keneng soroting surya meka lan gunung gunung syukur Ndara wiwit purwa madya wusana pun paripurna ya kula nyuwun mapunten enten kirangipun lan Bagong mugi kasembadan anggenipun bangun desa nata kutha ya Semar awit kekalipun menika mboten saged dipun pisahaken kedah manunggal tetunggalan nyawiji dados tunggal ya purnaning gati sura sudrajane ingkang rat suh brasta tekaping kula Darmastuti rahing sami makarya rahing samya pinanggih Lestari Widodo mboten manggal ngan setunggal menapa Ndara
lek dipet 400 kemendeng ya kan nek cara mesin. Tapi lek 50 tik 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 ora. Murung 50 ya. Sopo? Iwan. Aduh. Karena sambat yang aku lho, Pak. Iwan. Iwan iki. Mereka musuh mungkin melakukan cukup. Ini mangkal-mangkal loh. Ini apa yang sambat-sambat. Iki apa yang aku coba. Mulai aku mulai jam 3 PT ini kok. Pokoknya pecah loro menguat, pecah loro pecah loro menguat, pecah loro benar, pecah loro gede, Iya. Jadi sebenarnya ini pecah loro tidak. Harus memang pecah loro, sekarang terjadi loro kita pecah, itu deh semata Tanggal 24. Oleh skater. oleh satu juta Sudah gue tinggal senjata. Aku bayang aku tidak anu yang ngono tahu. bukan ini kan asli itu Abad yang tuan itu ini tanya orang ini ini kan nanti ini ngomong pas aku kok nih orang pecah itu kan pecah yang perkara wong lan iki lek awake dhewe kan terus terus kurang anu namanya syukur kan kurang to lek cara iki kan duwe men kurang lek wis iya makanya biasane kurang Iya. lek terus sambate wong sing ora Lan iki Iwan satu mau pinter jare dulu. Lagi mau Iwan. Iya, matang ada. Jadi ora tahu. Sahabatnya aku udah Wis duk ya niku. aku dingin ya Panek-panek nggih, Pak. yang Mas Kulon itu sampai yang kamu ya kali ini sampai wis tahu guru-guru itu disambati Pak Ye. Pak Ye itu AS audio sembarang apik kayak komplit sound pirang-pirang spek tinggi April Mei Juni bundir tanggalan sih Pak 3 uang anaknya Aleti Bobindo sepeda gede sih lepuk kabeh R15 aju anaknya Mari R15 urung sampai digandakne dungkot dandakne budal sekolah nggawa Scorpio apa tuh mau bocah sepeda kok turu ning dalan ngeprok ning supir bening ajur sisan satu jere aku kaya modal yen kok bar bodo tak anu kurang aku golek ngomong kuat berbudal lek ngene carane ndak digarap ngene tak terus berbudal iki lek piro beng Dene aku yo sore kan arek sama kuat nangis lho lan sampai spring itu kan film spring Lu teh. Berarti ini kuda
Delok aku iki. Ning ngarep iki. Awake dhewe tau ngakon. Aku mau wingi yo karo ten ning dalan cerita. Aku ngene iki biyen ben. Urung mulai ndok pemunjungan. Mulai iki engko tebir, esuk iki saiki tebir lek mulai kan sore man. Ditigani kambil, digani tongkol, digani ngono ya lah legawe ora umum. Ya ning dalan dicerita ya. Sah. Yo anteng kok. Pecah. Mantap. Pecah. Ya pokoknya aku nerokne ning anti. Yo lah ning sekatere loro ngono. Sekali loro tapi pecah. Ya arep mulai iki ke 500 kan. Iki lho. Ayo. Kira lama kamu. Cukup cek. Ngomong aja kan. Semarang itu peyam. Mati pe. Mati sini kan mati deh. Nomor kata tak gawe. Nah, registrasi. Kowe ngendriki ngono iki. Ya anak iki tak percaya nang bareng mengi. Itu hasilnya ya wes manut kan. Hanya kok. Itu maksud ini ngarep kok. Nanti kan tidak rugi loh. Rugi kan tidak rugi ya. Nanti tidak rugi. Tapi kadang ngenteni Sekitar ya sampai sekitar pecah nih. Yang di bawah, istinya itu lumayan gue kayak ngono enggak siap. Tapi setelah dia anu masuk itu, iya aku bilang. Ting kayak ngasih uang. Enggak siap. Tapi oleh aku. Dia lah awal tinggi. Lah saya lu mau nih HP 15 sih cepat. Lewat kan. Ada rekur rongeng 15. Dari yang mula. Masalahnya sambutan gay yo. Lah mbok opo lek kuwi pokoke lek di bawah 1 juta modal 1 juta lek aku bocah tanah. Di atas sih wis asli. Konsultasi sih oke. Ning kacake bocah e ketrik. Tenan lek atu masalah ning sambutan gawe sandang golek sandang pangan. Satu dimodali. Anak sih tak lho. Bojone sing dulu. Biasanya bojone kaya SD kan jul banyak ngomong kaya karek nonton lah banyak ngomong. Kaya si Sawan iya terus karek emeng karena si duit bayarane 800 nyusu bocah loro dipangan karo 3 yo wis urip kok cukup kuwi emeng kaya ngono kuwi. Elek lawan. Nek ora aku lho, aku sing bayangke moro tuwane Wawan. Iku kakane sore duwe kok meneng. Mungkin kita perlu aku sadar sing sadar elek lho, digolong kok ya. Kadang napuk sandal cangkem ya. Oh, eneng. Kok iso? Ya umpama ki katen diutang. Si iso kok. Masa Masuk Rahman kok. Eneng. Ora urusan. Ora urusan. Kok eneng kuwi Iya jadi pergi.
mangkakno kuwi. Dhek sambat ngono-ngono kuwi sambat yang anu sambat yang sindu itu digelem kok balik. Ning kan yo sindu dhewe ndak wani gedhi ngono. Pasti kaya rong-2000, kaya 3000 kan ngono sik ngewangi ngono ngarepe kuwi dhek nek mampune sakmono kan ngono lek ndak wani. Kejegur kabeh ora bong. Genap-genap. Wes barang sapa sindu barang ngono. Kejegur gara-gara kuwi malah. Ora malah kan Ngono warat-warat itu pegel tancah dak. Saiki sedake. Ya wis karek tonton ngono sing penting isik padha waras e aku. Cara wong lara ngono mulo mentolo lek dulurmu lara kok top. Nyati sik padha warasane masalah karek tontonan nek gak rilen. iya. Lanang kembange iki medun. Itu kota tantangan itu ngikat lho. Mana wis ngono. Bisa kan nanti pengen ini. Lihat plus. Yo, tentang apa nih lo? Yo, nah tengah. Ah, ya di sini. 10.000 Limo isik. ada 5 orang kenal tentang medun kok. Iya medun iki iki. Yo bulan nae. Belum nae ora. Ini lho tak ora ingat. Sik dadi kemarin dasane. Emang asline mumet-mumet keliran. Kepiye? Iya. Keliran. Wong keliran sepanan. Biasane angkong. Lah kowe sareng mandek dhewe ning dukun perut kan sing cedhek dukun perut ku to. Kendel ning wis tak telepon tak parani ning madang kene ae. Jadi tekan. Kendel bareng aku mang, biasane bojone mang. Wis loro-loro gawe mung tak tinggal. Ini gimana Mas? Ning kene Bu. Gini. Cedek anu. Temen lagi. Iya. Tak tinggal anu ngantrek mbok. Ning kono sak tadi aku moh lek ning kene aku kok ndak buka. Kayak wis sepanan, keluwen ya cuma. Serangane ora. Transaksi nih. Bisa keliling. Bisa bakal to. Lah anak iki Lagi iki. Ya wedo men cedak ning Lagi anu mang kok tunggalan. Sekitar seminggu kan. Wonge teko, aku teko wonge timbul metu, tapi aku mah ndak ngerti tapi timbul roh nyang aku. Aku roh montor Innova putih metu kok. Kono mang aku teko. Aku mah roh lah nyang kowe nah. Ning ndi lho? Lah ning gone pindir nyapa kemane kono ngeterne kuwi. Lah aku ning ndi? Nang teko aku metu. Di sana wonge ketesuk malah nganu kayak topo. Suruh lu kan. Topo Sopo dugul. siji wong wedok neh baru seksi lagi Iya. teko Kemang Pak. Anakku yo wedok neh iki. Yo enggak eneh kan ngantek metu lanang sing wedok. Ageh Pak wis iki ae. Telu ya wis omah ciwet nang ngantek mriyek karep tinggok nang endi. Iya. Iki kan metu lanang ya lara sing keri bar iki lanang kok.